Oke, Mbak Elisa monggo minggah wonten sasana jumeneng. Wis ning dhuwur jane. Munggah engko terus teko terop kono malah repot kok ya. Oh. Kene. Kene wong ayu. Elisa harus Alonso, langsung cek. Jogete Mbak Elisa ki apik ditabuhi najan ora tau setelan ning dadi setel. Bareng nyawang nguncek kok mek kenduk-kenduk tok lho kowe kan mau ki njupuk. Aku lho gatekke segaan niku apik kok. Kok ngono. Getak kaya kaget. Ngono lho kan. Lah kowe ora ngerti kuwi pendake lan mesti totalitas to. Nggih. Timku ki ning mburi sinden enek pas wayah enu mesti digenduk bangkeane. Ngono mesti pas. Oh, sing dukule nang nduleki ngoten. Heeh, enek. Dadi kok ene mesti los. Mergo sing tukang anu. Nggawa pendulek dhewe-dhewe iki sasangisan aku enak. Mbak, selamat malam, Mbak. Selamat malam sugeng dalu Mak Cange, Mbak Yu Limbo. Lan sedoyo Purwarga BGM ingkang kula tresnani. Omong apa to iki? Lagi rangan. BGM. Mosok BGM apa, Mbak? BGM. Bogem mana nih? Bogem. BGM koyo ngono. Bogem. Nah, bo. Nggih, Bo. Gem. Nah. Saestu kula mrigi niku asline mergo katresnan. Ditelepon kalian Bopo Rudi Gerong. Gareng. Rudi. Bopo Rudi Gareng. Garong, wis ben marem. Gerong. Dulut. Halo, piye lek telepon piye? Pak Rudi, tanggal samene selo rasa wong nek panjenengan pokoke tak bolongi aku. Wah, tenan iki, Dek. Angger tak telepon apa-apa dibolongi karo Dek iki. Dibolongi kabeh. Pokok terima kasih ya ini lah fungsinya rakete kekedengen ki ngene iki. Kekadangan. Ketemu iku. Kekadangan saka kedengan. Aku katut kono Mas aku. Ketularan lah. Heeh. Ketemu Bu Rumini saking senengnya beliau juga lembah mana nyenengke opo-opo di Sugoto. Apa sing diceneng apa? Opo-opo pecel Nyeneng nih. nyeneng nih. Kok nyeneng nih? Nyeneng nih. Apa? Pasugatane apa ya? Pecel. Heeh, pecel. Becelok pecel lho. Wah ya ditawani arjeng jangan tewel. Opo tewel-tewel. Oh, ya tewel. Udah ketemu itu tewel kan itu. Iya, gori. Gori ya. Nongko. Heeh. Nongko. Aku seneng sama Pak Rudi seneng sama Bu Rimini seneng karo warga Bogem seneng. Sing tak senengi siji iki. Lah nyapa kowe? Si Primus siji iki. Primus, bintang film Jakarta. Artis ora senenge koclok iki. Bintang film Jakarta. Bintang film bintang Primus. Bojone Jan Fahira. Untuk Apa? pria mong setugel. Kamu kesini ki kudusnya sempak karo aku. Kita tuh berdua itu wes podo ireng-irenge. Seapa? Sempak. Wong loro iku kudune sempak wong loro iku. Digawe sitok gaenen wong loro le. Enggak apa-apa le. Napa? Lho ki mau lho, apa ki mau? Sempak. Sempakku lho. Ya beda. Lho, sitok digawe wong loro ki dhek njaluk wong loro ki bejo lho kowe. Aku ora seneng aku. Rasanya nyeda-nyeda. Maksudnya sempak niku napa Cahayu? Senenge Maksudnya Sempak itu bersama-sama itu together. semangat ngono. iso tugedel berarti. Together. Kuwi lho. Tapi aku sengit banget iki karo Primus siji iki bocah. Kowe kok dinei sing sakmene langsung kowe kegilo-gilo kowe seneng ya. Kowe wis lali karo kowe. Aku cemburu aku. Biyen ketok apa saiki ketok cilik kowe. Yo. Keseki karo Krisnia kowe. Jenenge bolos sinten to, Pak? Ya Pak Rudi kok. Aku pokoke sing anu rada menang no tak ewangi ngono. Piye kaya ngono kuwi? Sak silmu dhewe. Mangkat bareng. Ora
Jarene arep yak-yakan. Ayo. Terus kowe iki ya ora totalitas. kowe mangkat mau jare arep apa? Arep nyambut gawe bareng-bareng. Nah, iya. Tapi mau kok gelem karo ana sing liyane langsung kowe ngene-ngene. Seneng kowe. Seneng kowe. Marem kowe. Pak. Rumasane kok ning ngarepe Elisa kok terus kowe seneng-seneng karo wong liya. Kowe pamitmu mau apa? Jarene arep sekolah, arep golek duit. Kok jarene koyo ngene iki? Kayak ngapusi deneng aku sing wis tresnani kowe apa ya aku kurang anggenku arep ngladeni kowe sampe dene apa ya kurang. Apa ya kurang anggonku? Kowe kok malah kaya pitik talkun to kowe Lah iki. dipenceti kene kan iso boneka kakek. Niki saged apik coba ya. Yo. Wah nek putrane. Ya. Ya. Regane piro iki? Regane piro? Apik to. Anakku mesti demen iki regane piro? Apik to. Coba diputer sak kono iso iki baleni nek ya. Diputerne. Lah. Ya. Oh, kuwi lek aku roh kuwi. Hop. Nabrak anu ku lho. Lah kakean lek muter kok. Delok. Jare lek diputer sisihno mlakune ya piring jarene. Lek diputer sisih mlakune menceng ngono jare. Jajal. Ya. Mah aku nek jare arep sekolah ya sekolah. Ngomong ngono. Ayo sekolah. Mas aku. Ora ngono kuwi. Malu. Aku mau karo kae iki mung dolanan. Dolanan kok karo kancane Gwedi bareng kok nekat. Nekat. Dolani sesama kecil ngono lho. Kono sing ngajak aku wis moh-moh kono nekat tok ya. Alah, mau ya mbok cedak-cedakke ngene iki ngono to ning nggonane. Elisa ki cemburu kowe ora Aku mau kemek meneng ditomo. ae. Wong lanang mintra-mintre kowe iki. Lho, Nangis ke lho. Malah guyu malah. Nangis, guyu piye to? aku mending ngono tak masake lho awakmu. Ra ketemu endok terus. Endok kok endok. Kaya kurang to, Mas. Sesuk aku ra lunga-lunga kene tak bedake. Wedakno pacakno sing resik nduk. Aku ngene iki. Aku dadekke apa? Mah. Lah kowe kok kadohan terus teko kene ra macak blas ngono kuwi sini. Dipacaki ngono kuwi. Kuwi topine kuwalik lho, Nduk. Topi sekolahe kuwalik ku lho. Topine kuwalik barang nekat digawe ngono. Suwalan sik. Mosok metu untul-untul ora suwalan blas. Ngono nek tutul pitik piye kowe? Sapa sing tanggung jawab? Ora cetha. Pitik iki lero ngono ki bakal masamu. Ora genah. Ya ngono ya. Anu nduk pacakno nduk beneh nduk ora cetha kaya. Nah ngono kuwi dadi ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis. Apa lek arep ngelirik wis. Satu-satunya ben ro aku terus ya. Ning kosek. Yang Aku apa? bayangke lho. Apa? Lha apa nek ngisore gajah kon dhuwure kethek iki lho. Kuwi blasteran. Lesteran. Oh berarti gajahe gendaan karo kethek ngono. Terus anak-anak ngene iki. Lah ya ki lucu, malah lucu lho iki. Gajah karo kethek terus anak-anak kok marmut ki lucu lho. Iki apa iki? Oh alah, ya ganti iki wae. Ya Allah, aku badan wis kelingan kowe modar kowe wis ngono kowe. Kok malah kaya Sinchan to? Wis ning ngene ra ono sing ngelirik wis yakin. Mama ngono kae kok ya. Iki kok Bolongane gede to iki. Sik to. Iki mripate kok pas motore kok pas cangkem iki piye to kuwi? Lah Wis dehem. ngene iki. Dehem. watuk. Terus aku piye? Iki mripate endi to iki? Iki lho matane. Sik to Mbak iki mangan mok kon budal sekolah to? Tak kon budal sekolah malah ning kene mau ngerti ana sidon kok yo ngene ora. Sekolah lek macaki ngono kuwi sing mulang sapa iki? Sing mulang nggih nika. Nika sing lemu nika. Sing ndi? Sing lemu. Kae mulang sapi kok kayak kowe duduk kok ya. Iki terus to. Senenono Mbak, senenono. Aku ora Kurang piye to? golek nganti semaput piye? Ora. Direh-reh. Wis to aja nesu ae to, saiki mesemo. Wis. Nang opo aku ki yo mau. Ngapa kuwi?
Lah katoke mlotrok. Dipeneteni Tak ya. gondeli kene lho. Dipeneteni ya. Aja engko nyubles ngono. Malah nyubles kok ya. Aku pokoknya piye carane ben aku iso seneng saiki yo. Iki pinter. Seneng, seneng kok seneng piye to ki? Lho, kuwi siji desa siji cara. Mbak Elisa kan saka anu asline ngendi Pak sampean ki? Seko toli-toli. Heeh, saka tilo-tilo kuwi. Tilo-tilo. Toli-toli. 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 Heeh. Toli-toli udah tol. Tol karo tol beda. Kok jalane wong lanang kuwi. Toli-toli. Jalan tol, jalan tol. Nah nggih toli-toli. Kok dalane wong lanang? Lah iki jalan tol kan jalane wong lanang to. Sing liwat tol kan wong lanang to sing nyopir lek wong wedok seneni kok. Oh iya. Kowe turu wae. Kowe meneng tak hapusane. Cilik radong ora. Cilik. Sikile gek iso, gek bobok sesuk sekolah. Ora lunga-lunga golek sinden libur, Pak. Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat to golek MBG awak dhewe ning omah ki ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6. Mosok Elisa dadak jagakne MBG. Kowe ki kan ya aku golekno pisan. Lah iya to. Ora. Aku ditambah nono iki aku. Tambah nono. Aku sedih kok ngene iki. Jaluk gen seneng. Dijenggleng apa piye ngono ya. Yoga. Lah apa? Anu ya. Iki lho gajah. Cilu. Gajah binatang yang amat besar. Terus? Telinganya lebar, talinya panjang. Berbunyi. Ya ora muni. Mas Jen ora. Endi? Ada diuwek gue. Mas aku. Tapi nganggo anu pangkur jenggleng ya kene. Oh iya. Aku dijenggleng. Jenggleng no, kowe kan mencolote kuat, dhuwur. no. Mencolote dhuwur. Caping gunung ya kene. Nah, lho kok Mbak Elisa ki spesial bawa pinter kok. Penyang tasik kuliah no, sampun punya putu. Kok punya putu. Sapa ngerti kok ya. Kuliah no. Seseh kuliah. Semester pira Mbak penyan? Semester kata. Kata. Kali 12 doso. Loh. Lah kowe Kali kuliah 12 dosa ki apa? Di atas 20. di atas 20. Oleh lek 11. Bareng kowe. Kowe kuliahne ndi? Kuliah ning ndi? Aku ora kuliah kok. Lah kok terus Terus Aku isih paut tok. Mas aku paut angger mulih ngrenteng ebegine kancane digo mulih. Ya ben. Ya, genjreng ya. Mas Tet. nek mung keri-keri sing pena lho. Loh, iki ambak omong sakmene, Mbak. Iki lek genjreng mencolot iso 3 meter punjul ya. Heeh ya. Oh, umuk. Lho, kowe iki tak umbulne. Tak umbulke kok ketok ngapusi tenan lho. Ora ya ben Sampeyan penonton. sampeyan colot 3 meter iki. Penonton iki ben gumun karo kowe. Kudu diomongke kaya Lho kuwi berarti kethek tenan lho. Lho ora. Mencolot 3 meter. Tahu kok mbiyen ki mencolot 3 meter punjul to. Saben bengi medun langsung ambiar nyeprok. Anu Bang Api ya, Bang. Aku. Ya diaturke dulu-dulu mapane mbogem gurah Kediri. saben bengi. Ayo. Nyawa kok ratekan sih? Ra groso. Mencolot tok mek 3 cm iki piye to, Le? Masa ora krasa. Ora. Lemon melumput. Melompat. Melompat berapa tinggimu tadi? Ya semene. Lah ramuni, meneh coba. Nggih. Lho ramuni, meneh coba. Lho ramuni. Engko lek anyang-anyangan kowe tanggung jawab lho. Mas aku bar mencolot ngono terus sampean nguyuh dek kapan kek. Aku Ampun dibuka to. Coba nganggo kuwi. Yen Yen memajang. Sing cetha. Lah apa ngomong apa? Artikulasine. Kowe iki ora memajang kok. Lah apa? Yen memajang. Yen memajang. masih kowe ngono aja mok critak-critakne ngono lho. Bacut iki. Dek enggak ero lek kowe omong apa kuwi. Ya bene aja mok omongi.
Aja mau omongi. Empeten dhewe ae. Mengkaro Kowe meneng ae. kan kudu aktif. Aktif kepiye lho? Kowe menenge kene misle kok. Ngono bae. Kok kaya tenan-tenan ae apa sing Niki misle? jeglenge niki lho, Pak. Digenake sing misle apa? Ayo. Sing jeglenge niki. Wah nu genjlenge menggak-menggok ngono ta. Lah nggih. Ngono. Kono menenge kene mleset kok. Lah ya energik kok ya Mbak Elisa Lah ki iya berarti energik. piye aku kon meneng. Meneng ae. Ya wis ngene, madhep ngendi? Madep. Madhep endi? Ono. Yo. Ngono lho. Alah nuruti wong gendeng iki. Ndelokke apa ta? Pengen. Jenengan pengen. Ngawur heeh. Ora le kaya ora cetha. Pak, apa? Presiden ki apik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu lho. Kita ora mangap muni aku mangap. Muni iki Tanpa mangap lho, Rumah tanpa kamu- mengo lho. kuwi lambe apa kaset kok ora mangap kuwi lho. Mangap kok. Lho, Ambeku. omong lho Aku genah. ngomong kok. Ha. Ha. Lho, iya ta? Ora Pak meneng ae. Aku ngomong. Ngomong lho. Ha, ngono. Mas Uncek lho. Ya kuwi lho. Mas Uncek. Ha. Ha. Lah. Lho ora to. Yen hae ha ngono. Ngono. Tok. Gah aku kowe rumah saku. Kowe ki modele kowe kaya tembus pandang lho modele iki. Rumah saku. Gunung. Piye? Lah piye? Ora tekan. Rodo mumbul sithik. Anu to kowe wis kowe. Amit piye Pak? Amit piye? Amit arep nendi kowe? Eh, Arep nglangkai aku apa teko kaya Boten. Terus arep nendi amit iki? Boten kan kula ke mriki ajeng Heeh. ke mriku wonten. Oh tak kira liwat kene. Boten. Enggak to. Oh kok kono. Nggih, Seru maju pirang meter anu mencolot munggo. 10. Wah, edan, edan. 10 meter itu kan kono. Coba. Minggir. Ki rencana tiba langsung moncrot ki kok rencana dhek. Heeh, yo. Iki ngisru-ngisrui ora kok. Lah sing keslo ki pikiranmu kaya angger nyawang uncek nyawang kok kono. Nyerimpet gitu loh. Ora. Sikil agak Ora enak. nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet kok nyerimpet. Arep dijengleng lagi apa sak lanjute? Lanjute. Lanjute jengleng Ya. kene. Pacitan. Oh teko iki. Ayo. Gagahan. Ut. Gojreng ke sana. Oh, padha cekan. Ya. Ut. Lek dolanan aja ning kene ya cah cilik ngomong adike. Perang-perangan kok ngene. Oh. Demen kowe. Demen Cak. Demen. Nanggapne kowe apa piye rumasamu kok? Lekmu demen iki lho. Oh nggih. Awake diatur Suara panglipun. gajah Suara gajahnya piye? Rumah saku. Jaran kuwi ra. Tapi nek unceng ngene iki mangga pantes rumah saku. Sekali tempo mbok yo nggawa anu. Napa? Kowe wis anu ingkar janji lho kowe. Janjine rene utuh. Teko kene kok mek stugel piye ceritane. Mula wau jare ke ngomah niku nggih utuh.
Lah liwat tol gek terus liwat mriku wau menggak-menggok. Dadi mriki nggih setugel niki. Lah nyang apa? Lah ucul gedak-gedek mawon kok. Suse mengkeret. Oh mungkret. Mungkret. Bener nggih? Panas udan Piye Mas janjine kepiye Cakasa-kasa Parian aja. Neng Kediri golek kabar. Neng Kediri golek kabar. Bu Hajah Rumini. Bu Hajah Rumini. Muga selalu berkah. Amin. Allahumma amin. Amin. Kok lagu to kok. Allahumma amin. Parian lho yatim piatu padakne kowe kaya. Lah nggih kula ngamini kok diseneni lho. Iya. Bener. Lah nggih. Tapi aja dawa-dawa lek kedawan kok nyocok Mbak Elisa kaya. Ora mungkin. Parian, Mbak. Neno Mbak Elisa. nano. ana bocah mini. Ana bocah mini. Iki. Terus ya iki ngono ta? Iya. Ana bocah mini. Hah? Senengane dolanan. Hah? Buru mini pinaringan lumintu karaharjan. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Pinter. Saiki ngerti kowe. Yo. Apik. Dereng. Urung to? Dereng. Sik ta. Piye? Urung. Urung pari ya. Udah, sampean dahar apa? Dahar pecel to, Mang? Nggih. Layak aku mambu pecel iki. Mangan pecel, Dek. Ora kandha-kandha kancane mbok diwehi. Lah pripun jenengan niku? Lah ten mriko wau. Loh, mambu rawon, tas mangan rawon kowe. Nggih. Wah, wetengmu kok sedeng lho, bar pecel rawon kok sedeng lho. Mbok Adahe kok gedimen to. mbok iki mbok weteng mbok sampah wae. Kok mambu batang, mangan batang. Mboten. Lho, lha ndi ambune iki? Gek jenengan ki ambak kok. Iki lho, tiba iki. Biyamu. Bocah kok arep ndelokne kancane. Panas. Oh iya. Aku lho tak parian. Iya, pari ana. Wong arep parian sithik. Ya, ana apa? Ora sida. Ora parian. Yo. Lah ngono ngambek nesu. Aja nesunan masaku. Ana sapi. Iki ning panggung lho, sapi mok gorene lek nylentaki sinden-sinden. Sapa sing arep tanggung jawab? Parian nih. Lho lek ayo ning aja sapi to, sapi mok gorene kaya. Alah. Ana sawi. Kowe mau wis mangan lho kok ngomongne sawi arep dimasak neh digodhog neh, luwe neh kowe. Kok ketok men lek sing di omah ora ngopeni kowe lho, ngawur kowe kaya. Sing apik? Ana roti. Luwe neh, Dek. Kowe kok mek bathokan tok to aku. Iki apa-apa tek kleru to. Terus yo. Ana rudi. Nah iki bener. Bener kowe njunjung marang ing wang, bener. Wah, ngono kuwi terus. Ana rudi. Tak anggap bener ngono. Ditali kawat. Kacar iki. Wani ro dalang ora. Rumah sama aku kumat terus dicaleni cacah ngono ya. Parian Pak parian. Iya, terus dalu manut sampean. Ana rudi ditali kawat. Iya mau taleni. Mbah Rukmini. Rumini apa Rukmini to? Rumini. Mbah Rumini pinaringan sehat. Amin. Nah. Panas udan panas lengaling sampai Gamelan demit. gunung Ngitan bali ngulon iki tenan apa guyon
Keong mas akan til mas keong ngono lho. Kowe kok wis kok panggah mau pamerne to. Lah napa pupuk dawa tak pamerke. Aku Kok lek anyang-anyangan lho, kareti kene. karetono. Nek wong biyen ditaleni Kene, damen. engko ben gak pipis sembarang. Kowe mesti kebayangke sing ora-ora kuwi. Modele Elisa kaya demen. Wes tak. Wis kapokmu kapan kowe? Tanggung sewengi kowe. Ngempet. Najian ya. Karo joget tet. Puncak. Aku Latihan. ben kapok. Ngeten iki kan totok men iki anu ditaleni kan loro meneng ae, bacut meneng. Ya wis ora apa-apa. Jane lek cara anu tali iki malah bingungne lho, Mbak. Sekali temo mbok disetrum langsung. Wonten mriku. Enek kabel muncek ngono. Boten sak disetrung sampe tak mati dhewe. Santai ae to, Pak. Najian Latihan wadon sarta tak ayo yo Inumane banyu caping gunung wong ayu di zaman berjuang jerelingan minta openi ning saiki ana dolan sing rukun Ceres menang Ceres menang doncang saiki apa lali yo sinambe-nambe ning gunung raja dengi doncang kepenak tenan ya Mas Uncek. Nggih kepenak ning mesake Mbak Elisa. Lah ngopo? Nganti gebrobyos ya. Tulung dilapi to Mas dilapi. Lapono. Ada tisu, Mbak. Golek tisu nggih apa? Anu, Uncek pilek. Boten iki keringetan iki kan ngelapi. Heeh. Lah diji kok mbok dilapi dhewe lho. Dilapi cepet. Heeh. Anu lho Lek, kok ngono ngelapi kecete iku lho. Kowe ning dhuwur ra teko to. Dadi tungkake ngono tok. Mosok kan ngelapi tungkake. Lah kowe ra teko kok ya. Nah, Heeh. yo ngene ra tekan. Piye? Lah mosok ngelapi sak gedokku. Tapi ya aku medhot. Dodok. Beh. Ngelapi njaluk disuting. Oh, ini iki penggemare Mbak Elisa do muring-muring kayak gini. Heeh. Kene kon kon iki lambe. Lambe lu. Lambe isor grono aduh ya. Isor iki kon gulu.
Gulu. Wae. Aja ditekek lho. Aja Kan ditekek. eman-eman ditekek. Mas aku. Kowe kok yo keringetan to, Le? Oh iya, genti lah. Yo. Elisa ki cara wis ndek anak nogati karo anake. Karo cah cilik. Anu, lek nek anu mbok dipupuki apa to jenang-jenang apa dipupuki ben ora sawanen. Lah kok bablas dahar ki piye to? Dahar piye ketoke sayang. Apa sok ngelapi cangkepe teles. Lah tak leso cangkeme. Cangkem teles ya rasa dilapi ya. Piye? Ora apa-apa, kuwi kudune kowe seneng kuwi tilake wong ayu, kowe kudu seneng. Tilakku kok, ora apa-apa ya. Nek perlu digomule disimpen. Golek kangen karo Mbak Elisa dibukakne. Alah lah wong tisu kok. Wong tisu ki nek banyune iso ilang kok. Tapi kowe ngelapi Mbak Elisa pantes lho, kowe ketoke pinter ngelapi. Coba lakono sing gender kayak jajakan. Mah aku normal kok. Neno. Sekar bisa nyawang. Sokon iso nyambang. Ilang yo toyo pam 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 dong gula berdiri Ayo Mas Ucek. Jaman pejuang jarak kelingan jarine wis seneng berturutan sing janji yo kaya ngene iki lho semangate uncek iki. Elok. Nitik cilik senengane sapa gunung. Wah. Caping gunung. So mayung gunung. Lho, omamu gunung to? Gunung, Pak. Enek kawahe apa ora? Mboten enten. Lho wae ono ya. Amah. Saku. Kawah adi hari-hari. Oh lah iki jenenge adi hari-hari Kakang Kawah kuwi lho nggo kacamata Mas Nanang. Lah iki wis wangun Kakang Kawah. Oh, Nanang Nganjuk, Lah, Nanang iya Merem. toh, Nanang Merem. Nah. Oke. Ya kenal to karo Mas Nanang iki Wah sampean. niku ten pundi-pundi wayangan wonten. Mesti ana, ya seniman ulung kok ya. Penggemar ya. Loh, seniman itu. Suwantene nggih sae. Sae. Heeh. Aus. Sekar bisa gunung esa. Yo. Ngejo. Yo yo yo. Oh.